Luar biasa. Pokoknya paket komplit lebih irit. Ya. Lebih irit. Ini komplit saking BSA Production. Oh ya. Mengko Kang Mas katresnanku bebas. Ugi Pak Matur Nuwun, katur dumateng Bapak Babin Kamtibmas, ugi Pak Babinsa, ing sampun kepareng nglancaraken wonten ing arus lalu lintas wonten ing sakajeng punika. Ugi Pak Tumin, matur sepan nuwun, Pak Babin Kamtibmas wonten ing tlatah Candi Rejo, pindah kosmanun. Amongkan sakatulu
Bu Marwanti Sugeng rawuh. Nggih, Bu juragan mangga dua. Sembah nuwun Ibu. Sembah nuwun. Mangga Kang Mas katresna. Matur sembah nuwun.